sing ana menyengatori ketika wong liya keton atini seloro sing padha ambi nyatani sakat suwara rika wis ana duwe ora sing ana tunggale welasan suci sing bisa tak dilarani apa sanggane ati bisa pasrah pasrah sun terima masih ati iki lara mong bisa nemana ati sun ngerasa kaget wong wadon hang sun demen nyata sing tau ngereken sing padha ambi nyatane sakat suwara rika wis ana duwe ora sing ana tunggale welasan suci sing bisa tak dilarani apa sanggane ati bisa pasrah pasrah sun terima mas yo ati iki lara wong bisa nemana ati sun ngerasa kaget wong wadon hang sun demen nyatane sing tau ngereken sun mong bisa pasrah pasrah sun terima mas yo ati iki lara wong bisa nemana ati sun ngerasa kaget